bapakmu ki suwe ora macul Tegal. Kaya ngapa susah atiku, kaya ngapa bingung bilulungan atiku bareng ditinggal ibumu Dewi Gangga. Rina pantaraning wengi. Adate bapakmu ki yen to turu ibumu Dewi Gangga ki nembang uler kandang parandene. Iki bareng ibumu wis manggon ning kasuwargan jati ora ana sing nembangke. Kelingan biyen sing nembang ibumu suarane jebles butun. Nembang uler kandang kira-kira tembange ngene ya biyen. Lah ya ngono kuwi suarane ibu. Dereng. Mari ngemut permen iki mawon. Ibu Gangga kulino ngemut ora musik. Mas Bukan. Ya Mas Pangapunten Rama. Piye? Rama menika nglamun nek saged medal gongso swantenipun bantre kados niku. Kowe ora ngerti. Aku sak ploke ditinggal ibumu Dewi Gangga ngalor ngidul gawane speker aktif nggih. Weh. Kemajuan jenengan. Piye? Kowe mau krungu senggak sing banter dhewe. Menika sinten? Kuwi ngono jenenge Bugang. Menika Surati Bugang. Iya. Blangan Paduka plae menika rekamanipun sinten? Kuwi mono rekamane Brigas Laras. Wiraswarane yaiku Bapa Rudianto lawan Raden Surabugang. Apale? Suminten Suramanggala. Piye? Cekap semanten atur kawula. Ngono iya ngono. Makaten Romo. Iya. Iki durung yen to speaker iki nyetel pujiku rungokno. Puji muga iso apa kono lagune ning kene Dewa.